Ho no caraka. Lho, lah liyane. Liyane. Liyane sapa sing takok? Aku takokku Hono Caraka ana pira? 5. Iya iya iya. 5. Nek aksara Jawa ana 20. Hono Caraka Datasawala Pada Jayanya Maga Bathanga. Nek diwalik Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasatada Karacanaha. Iso ora? Ana cara pala sama. Lah. Piye lah dibalik mau piye? Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasatada Karacanaha. Ngata bagongo. Ayo keliru ngata. Piye ngata Bagama. Oh, lah kuwi tak wis kena digawe tutur-tutur manten. Contohnya? Ngata Bagama. Ngomong sing apik-apik. Dadi ngomonge karo sapa ae kuwi sing apik-apik apa meneh wis karo bojone saiki wis di bojo karo keluarga kudune ngomong sing apik-apik nek ra iso ngomong sing apik luwih becik meneng kaya bojoku. Meneng nek ya? ra iso ngomong apik mending meneng. Bojoku saiki meneng terus Mas. Tak seneni meneng.